jebul tukule malah rezeki. Tak tandur pari Tukule malah rezeki, Mas. tukule malah rezeki. Iki biasa tak tandur pari jebul tukule malah suket teki tegesinipun apa malah ora nampa rezeki panenipun. Dadi nek tukul suket teki iki ora nampa rezeki. Angke no Mas, mula tak tandur pari tukule rezeki. Niki ingkang dipun harapkan masyarakat wonten ing Blabak Kandat Kediri, Mas. Pintermu perlu tak Ora lembur. pinter, ora mungkin ditanggap nganti wis enek 7 tahun kepungkur lho Mas. Iya ta, Le. Kula ki teng Blabak nganti bingung Mbah Tom Bayaki niku lho. Kok bingunge? Lah saben enten damelan mesti kula dipun kanthi ngriki kok, Mas. Oh, dadi sampean kerep teng mriki. Alah, saking krepe teng ngriki ben rene mesti ndandakne klambi anyar. Lah iki spray ngono lho. Spray pripun to panjenengan kok iso? Dudu to? Ini atribut warna kita jadikan satu. Lawasan niku nggih ngeten iki. Oh. Dadi kaya lorek teki ngono kae. Leresipun ngoten. iya. Alhamdulillah kula saged nderekke panjenengan lenggah wonten ing Blabak Ya Kandat, wis Mas. ngono. Amin. Ya amin, kalau amin. mongso nek alihan Nggih, titik-titik nggih. biasa. Nggih mugi kemawon ing pangajap Yai sakmenten kathahipun anggenipun lenggah dipun catet ngamal jariyahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. niki Pak niki sedaya niki ming krana mujudke syukur. Syukur Nikmat ingkang dipun paringaken masyarakat Blabak Kandat Kediri ingkang dipun lenggahi Bapak Tom Bayaki insyaallah sedaya pinanggih rayu wilujeng widata kathah rejeki saged minggah kaji Allahumma amin. Pripun cobi panjenengan Aku ya ira sakmene piyai padha penonton mriki niku nyenengke Mas mesti sami lenggah sayek saeka kapti kados ngeten iki nandhake gedhe tata kramane. kene iki Nandhake budaya. saestu Nandhake ngerti karo seni ya. leresipun ngoten enek tontonan ramene kaya ngeten wayang seneng Iya. dagelan seneng sinden seneng kabeh seneng sing nanggap tok arang-arang ngene iki Kok ngono ya ta? lho dadi siji teng desa Pak Oh iya. Kyai mriki mboten sombong Sik ta. Kowe rene marang nggo kanca. nggih Kancamu ki isane wong ndonga apa? panjenengan pun Kok mung merem-merem karo. mboten niki pancen kula damel ngeten Mas Wow. niki nyala wedi bocah niki yen ketoke meneng penjanmate roh-roh turu Ketarane meneng tapi jane urip. nggih oh niki Pak Tom Bayaki niku yen mboten niki mboten marem Pak Ya kudene bocah iki. lho Pak Tom niku Terus kelebihane apa? pripun niki rencana gawe tumbal kandat niki kok Kowe terus mbrono lek ngono iki. lho tumbal dagelan ngono lho dagelan tumbal ki ora bak elek lho Pak tumbal niku sok kala ya tumbal Tegese kuwi ya ndek keluwihan apa mung syukur? niki gadah keluwihan saking luwe niki ra iso mingkem niki lho keluwihan niku tok ora iso Keluwihan apa luwihan? ayo coba monggo Nek keluwihan ki rak ya kepinteran. Nggih. Nek luwehan ki rak gampang njaluk mangan. leres nika pancenipun Mas kula niku bathok bolu isi madu Lho, sik le. Aja sembrono tembung. lha iki nek Bathok bolu isi isi madu. madu disawang saka njabane elek ning jero ning gilani kowe omong to Mas Pisane kok kaya piye to iki plecak-plecek mung biang guyu. lho niki ketoke guyu Mas sejatine mboten ngerti Lha piye? sajroning esem niku enten apa Sak jenenge semene. sajroning esem niku ping pamer untune anyar niki lho Oh, untune anyar. untune anyar wah panjenengan mboten pirsa kok pripun to lho kajen lan ora ki arep nguyuh to Dik kok ketoke kok terus bablas ora pamit kancane iki lho Pamit kancane nek. nggih pangapunten Mas Sun Ya. menika tasik kakang kula sedulur Sinara Wedi Kakang. nggih Tinemune Kakang. menika mbajengipun kula lajeng kula nomor kalih Oh. kula menika sampun dipun weling dipun pasilahi kalian bapak kula Iya. almarhum Bapak Jolega aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik ngendikanipun bapak kados ngaten Mas Sun Iya piye? mula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian selalu saya dengan Mas kula biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun Yo kleru lho. pripun Mas Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso mung 18 tahun to. lah kedahipun Kurang suwi. lho kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun
ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? Urung penak sih mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Yen yen rekasamu karo sapa? rekoso kali panjenengan ewer-ewer teng pundi-pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Nrimo. gedhe. Apa terus aku lek duit akeh lho masamu. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho nrimo. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandenganmu mbiyen apa ya aja kluduk? Ngomong dhewe. Mas kula niki to. Gandenganmu mbiyen to. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali mas kula dhewe. Tresna kula sundul langit kalih niki. Arepa digolekne gandengan apik kaya ngopo? Kula tetep mempertahankan mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya mundu. Mbok cobi panjenengan dangu. Le. Kepiye wartane aja kluduk? Sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Aku gumun anu. Pirang-pirang dina ora nyawani kok gayamu kok beda. Mripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Matur suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. sampun. Cukup. Cekap. Lho, ya gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Ya tata bahasane sing apik. Wis mbok entek ning ngarep masa omong mansowi ngono. Aku terus omong apa? Aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi panjenengan. jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya ketahan kata-kata. Ya inisiatifmu piye ngono? Kowe keten kata-kata. Nggih, Mas. Piye? Sae. Seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu nggone dadan dipindah ning tengah rika kula saniki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Saniki ning tengah rika rada ombo. Nggih. Jedinge ya dhewe ombo teng biasane lan jeding kula teng ngene jeding ombo. Pojokan, heeh. Saniki dhewe ombo ngene suket-suket kaya saniki. Matane suket-suketan ya tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Wah, iki lurah sing arepe dilebutne lambene dagelan iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Tapi pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Masun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga soben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, soben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki. Kaya nulat belionya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo pirnyon pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geweger karo bojoku. Loh. Lah wong asmane bagus, Akhir. piyayine ya wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Loh, ya bene wong Geger jenenge karo bojoku. geger ki ya ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki ya mingsle kok. Mingsle lambemu mingsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom Bayakiwati. Aku wis ngono akhire. Ngono kuwi arepa Tombayaki arepa laki dan perempuan tuh emansipasi Nggih, Pak. sama Saya aja. kowe asma ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah, apa? bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Loh, maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Lah Sampeyan iya ki tegese paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata ta. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Dawuh kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean iki. Mendhu kowe iki omong. Sampean iki lho sing ora paham. Loh. Tom kene didinggol ki yo tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca Tom. tegese. Ya mau jeneng kok ngengkel yo.
Budrek kok Pak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho budrekku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten apa? Usus. Enek apa? Aduh, masyaallah. Miki lho, mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Bleset Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? Maknane Nah. apa? Nah, ngono lho jelasno. Pak Sun. Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglenggahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilekano ngono linggo dhewe dilekane iki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya dalang lho. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom. Siap iki, Pak. Lah, kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah nggih. Pak Tom, weh, jas jajar Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu kok, budal kawal polisi malah kayak apa jenenge penonton yang bengok. Lha kayak maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. T ki takwa. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas utawa jaket ngagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya No. iya. Sampeyan ki diomongi malah tinggal-tinggal lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha. Kok nggih hai napa? Tom to. Tapi yo oh. Kowe iki Ane to. Langsung oh to. Lho kuwi nek ora tulisane. Cengesan. Kuwi nglirik rokok piye? Mas Luduk. Lah si rokok tak kei. Piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah apa enek to? Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane piyai sepuh ya dienglenggana. Berarti oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah. Blabak. Belabak ini ki, beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Orang nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin. Ya ora? Nggih. Loh. Berarti wong Jawa ya. Mungkin lho, Bos. Oh. Wow. Ngomong yo. Kok oh ta, Mang? Nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Lho, Bos. Lah, Lho kula niku yo. M ya. Nggih, Tom Bayaki. Berat ba. bagi bahagia. Maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabane. Jabane tok, ora jabane tok ning jerone yo bahagia. bahagia jopo Lho nggih no, Bos. sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate. Ah. Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe kuwi ya. Lho ora lho. Kaya kula ya. Kowe ora Loh, bahagia. bahagia no, Bahagia, Bos. Mas, iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masyaallah, Mbok tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki wis sukses kok, Bos. Lah kok dek iki dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Lho. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arta. Lah ya wis. Kok anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kono Mas. Mm-mm. Aku akhirnya meneng. Ya kudune ndang cabudak. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis. Lah iya kowe lah ndak budak ngopo? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye to iki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah Mas. Emas berarti. Lah lah bener. nggih, mulane bojoku njaluk Mas aku meneng. Karena diam Adalah emas. Oh, bocah iki majnun gitu iki. Mat. Lho, karepe iki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya yo mek meneng tok, mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung lho nggih. Nggih. Karena saya prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Loh, Wah, Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan
Masyaallah. Bojomu. Iya loh, harus bahagia Lah bojomu. kamu kan dase cilik. Loh, dari ya. Masamu orang-orang ya. Ora Loh. dasar di aku. Gini bos, gelang lu nggih. Nggih. Kok tukane nggih ngantek kolengen. Loh, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Loh, iya lho. Ali-ali. Ali-ali ngantek driji sikil bek Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya, iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenaan bolongan, Bos. Ngantek gawe sing ditindik. Loh, Dadi ngrembel. loh. Iya. Kuwi mergo kesuksesan Lho nggih lho. lehmu nglawak, kesuksesan le bakul, Leres. le dudulan kaya. Nggih niku. Lah Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenenge seorang istri ya, Pak. ali-ali mbok pundhok. Bek, Bos. Nggon gelang Ngantek kolengen. nggon lengen bek. Sak pelek gulune. Kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok we Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukune Mas aku. Loh, Untu, Pak. untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. kuwi HP kuwi HP. Jos no. Eh. Dadi bojoku sekmu yang ngrisu no, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. Lah ditikoki ya HP. Iya lho. Nek salaman ketok gelange. Ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge. Nggih. Lek guyu nek ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho Pak? ya nek guyu tok. Eh, Bojoku iki. Lah kok guyang guyu? Lho. Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen. Iki non sewu lho, Eh, Mas. Pak lho, Pak. Ba to. Nggih. Sing nek teruse to. Sik enek lagi. Wis eling to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Paten, Loh, Cerdas. iya. Kok penak. Penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin bos, manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. kun fayakun mergo kun ki nek telu bos, Oh, kun siji, kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. Loh, kun tel. Loh, iya no bos, kun sing ngangklang jagat. kuntul. Iya bener. Kuntul, Pak. Jakrek mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae lagi. Lah yo ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kuntul iki ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho, Kun sing ngangka loro sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi nggawa lampu. Nggawa lampu, padang madangi jagat. Kun Cengeng, sing cengengan. sabar. Aja geger sih. Rumahnya kaya kiai gendeng. Loh. Nek kok kunang-kunang iki lho. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Wow. Kunang-kunang kan yo madangi jagat to Oh, niku. iya, ngono Lah ya, nggih. Rek. Kun sing angkal jagat menika kuntul. Kun sing kun telu. Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggawa Menika panen. kundangan. Enek Mulai sing mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enek. Lah kok enten? Kuculuk. Kun kok. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Sing ndi ta tak paham, Bang. Kuntul iku lho. Ambek diisi. Kuntul lek diwaca cara biyen Blekok. kuntul. Gak, aku lek yang cara waca tulisan biyen. Enggak, kok saru-saru mau. Kocon dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora oleh. bloko suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Jenengan ki pun gak kok seto nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep Eh, bendintok bendino. Bendino ora kok bembinti to. Apa kowe muli bendinten karo bendino. Bendino. Kok iso bendino. Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadep nggih menika Kitab kitab suci Al-Qur'an, Bos. Kuwi lho, kuwi. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wetengenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. Alang belajar kok ikhlas siji. Wis mek Yo alif. paling ora ki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono lho ngono. Ngono. Alif kasra i ngono kae to. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Bos. Alif do mau. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, betul, Bos. betul. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong. Lah kowe ngomong. Lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah. Cengengan
cengengesan. Arep teka. Iki giding nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alit mau Jelas. piye? Seno, Terus sampean ki tak jelas nih. Iya ya. Sampean ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? apa? Sampean ki dalang kemelinti mek jenengan. Kok iso mliti? Mas, Kowe Masun guru ki nek ngaji. kemlinti ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundol. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni mana. Sik to, Mas. Mosok Ning dinding kon rono. mosok wayang ning kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono lho. Nah, ngono lho, ajar-ajar. Rono aku madhep rene. Hmm. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jal kita madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, ben syuting. Kowe iki asnar maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ya, ayo. Menawi kula menawa tasih nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula niki lho, ngajeni aku. nggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. kluthuk iki diajeni ya ora ngerti, Lah ngajeni ya ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Lek pengen diajeni yo kudu ngajeni. Carane ngajeni piye, Dik? Yo tata wacana. Kok tata wacana mbahmu iki kok iso. Tawacan. Enten mula kersanipun Abdul. Niki dalu kersanipun larasipun sekecok Ya. kula tak nyuwun ngampil slendro mawon, slendro. Slendro ya. Nggih, nggih. Kembang. Oh, nggih no. So. Parekan ora kowe? Iso. Pyayi ngriki niku pyayi ingkang remen selawat, Mas. Mau Ngoten. beh. Lapangan kuwi sing delok akeh. Alhamdulillah. Wadep rono kabeh kok. Loh, mergo goleki kancane. Muyuh tiba. Kowe iki jan matane yo ndelok ngono nyapa to kok iso. Banci tok. Kowe iki yo ora dadak wong iki nyambut gawe ra nyawang rono-rono. Dulurku tok ning ngono. Kae ngombe kopi ora nguyuh. Mau ning ngono. Ya, Iso ora? so. Cobi, Mas. Ngono ya kene ya sing madhep kidul. Enten. Ya. Ya gone sampean sik iki murung balik iki lho tekono ning ndimu. Kita banci sih tok ngono. Ya ora kok iso. Cobi. Padang rembulan. Rembulane bunter-bunter seser. Adikku jadi sehat. Yen pengen urip lumayan. Seneng lah. Salatmu kudu sing bener. Ya, kibete sap. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah Padang rembulane tanggal-tanggal siji. Tok. Iya lho kowe. Piye teki kok Kowe menenge? tak gajuli nek ora iso. Tak gajuli. Padang rembulan, Nah. rembulane tanggal 1 iki parikan deh. Oh, alah. Lah kok tok meneng ae piye? Wong loro ki gantian ngono lho. Ngono lho. Nek Mas Sun ki wis ngutus kon nembang selawat. Kowe lak ngerti to? Sapa sing kersa utawa gelem seneng selawatan kuwi diakoni karo Kanjeng Nabi Muhammad Umat. sallallahu alaihi wasallam. Wassalam. Nah, Ngono ngono. lho. Ngono. Ora iki kok iso. Ayo. Ki tengen sik kok lagi ngiwo, kowe aja cengkengesan kok. Dijak selawat kok iso. Mek burine tok. Masalah. Kok iso? Kayak ora cengengesan, ngono lho. Tok. Awas. Kowe tak gajuli lho. Siap. Ayo gaji lo to lek. Tengen rumiyin nggih, Mas. Iya, sampeyan. Tengen rumiyin mangke lajeng kiwa. Kiwa. Nah, dimirengke. Ya ya. Tengen sik terus lagi kiwa. Kenyeh. Bisa, Sal. Aku mumpung seneng karo awakmu lho. Iya ya. Pak, aku cangkeme iki lho kok iso. Aku sik tengen iki lho kok iso. Tengen sik njur kiwa ngono ora clitisan. Lah ya aku piye Lho, entenono aku sik. Wis teko lu dinteni nyambut jero iki. Maksudnya ki aku sik sampe engko. Nembang lho. Ngono. Aku Kiwa terus tengen. aku piye? Loh, engko kok iso. Ngono lho. Ya, Mas. Padang rembulane tanggal-tanggal siji.
Jaringko. Loh. Piye to kok engko saiki iki lho? Pak. Domongi saiki iki aku terus sampe Gedel ya. aku terus sampean. Aku terus Ayo jajali. ganteng yo ngileran. Aku Kowe iki ra ngerti, leh kuloro Sariawan pirang-pirang. oh sariawan apa? Pirang-pirang tahun mek Wong trayo wong pawakane ngene iki ya angel. lambe oleh sing merongos aku. Terus Sing ngileran kowe. ayo kiwa sik Ayo tengen. langsung ayo. Ora Aku sih. Aku sik lho. Aku sih ya kowe. Pak. Jenengake mangkel mawon. Saman melu ye. Melu. Ora melu Kok aku. panjenengan Sik, kok padang tok, padang tok. siji. Padang rembulan tanggal 1. Nadane terus. Dalang lho. Nadane, Mas. Dalang. Ora, iya ya nadane. Sama rungokne tintingane lho. Piye? Padang rembulan ngono lho. Padang Pa Sepira? pa ngene kok larang lho wing sun iki. Iki jan. Yo ngene lho, alon-alon iki lho. Pahapunten. Pa lho cocok lho kok iso. Ayo jajal sampean. Malah contongmu sing bleset kok iso. Padang rembulane tanggal 1. Kula jo kluthuk ngaturaken matur suwun pangombe hati. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 2. Bocah nom-nom kudu sinau besuke aja nganti bodho. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Padang rembulane tanggal 3. Kula dongane sedaya mawon awet gone momong anak putu. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi lurah. Apa iki? Iye iki lho. Kacau iki. Iki wis ning tengah-tengah Nah. kaya klimak sukses lho. Nah. Aku mbok ngakon ngapalne sing Repote yen dadi lurah. ngono ya omong ngono lho ora dadak-dadak ni mau mbok omongi 1 2 3 4 ngono ku mau. Saiki mbok ganti neh. Pelawak ki improvisasi spontanitas. Profesional. Nah, ngono lho. Kowe Ora kok kok dadak tulisan nggih buku pelawak apa kuno. iki kuwi? Pikir neh. Repote yen dadi lurah. Insya Allah Mbah Lurah amanah. Rono rene sregep ngibadah. Insya Allah gesange genah. Ya. Repote yen dadi kami tuwa. Kami tuwa ndi? Perangkat kabeh melu. Insya- Repote yen kami tuwa. Insya Allah cedhek karo warga. Aja lali sregep ndonga. Insya Allah ahli suwarga. Apa-apa ki nek dadine apik mesti apik ngono. Repote yen dadi bayan. Bayan. Ayo.
repote yen dadi bayang. Ora lali nindakake perintah pangeran. Dikire sandalan-dalan. Rezekine saparan-paran. Malah mbok Ya modasku. genti no masa ngangguran mbok cipak-cipoki ya. Salatullah. Salam. Salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi penonton. Lu wangel grup Iki apa-apa ki dicandak ben terlibat semuanya melu seneng ngono lho. Repot yen dadi penonton. Penonton. Jen, penonton. Linggu wis sak enggon. Dongane ikhlas mesti maton. Tak dongane iso tuku tronton. Wis sak kumpul iso aku. Repote yen dadi bakul. Bekul. Bakul melu kabeh ndelok kok iso. Bakul. Omongono sing bakul kacang kae. Aja melu ndelok dagelan. Tekel mah kacang cukuy komburi ngene ae. Ayo. Repote yen dadi bakul. Bakul. Ah suwi men to iso. Mikir gedeng aja iki. Ayo, aku cak-cak kok iso. Rezekine kagem tumbas sekul. Rono rene mesti seneng kumpul. Kumpul kok wis mbok disiki mau. Ayo, iki dhisik. Karo bojo ya tetep ngrangkul. Ayo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Repote yen dadi yoga. Yen tak delok salate wis genep 5. Wonten yoga sing tukang gendang. Insya Allah sregep sembahyang. Repote yen dadi sinden. Sinden. Kam salate ora tau leren. Pojok dhewe sindene Mbak Kori. Bengi nyinden subuh sregep ngaji. Repote yen dadi dalang. Ora lali nindakake sembahyang. Wonten dalang namine Sun Gondrong. Subuh duhur ngasar maghrib ngisa ora bakal bolong. Bisa. Ya ngono. Jadi ngono. Kok ngerti nek aku iki? Asine piye? Asine piye, Bos? Asine ora ngono kuwi. Kowe iki yo bleset to iso. Tegese ora ngono kuwi ora mung 5 waktu tok ning tahajud ditindak. Masyaallah. Layakno bathuke ngapal, Bos. Ngapal nganggur sujud ini membangkrut. Aku lho sembayang kurang wektu. Oke. Ini nganti kurang. Alhamdulillah. Supaya lek Siap, coba ya. Kae. Nggih, sinten Mas? Kae. Cengeng. Ora percaya, Bos. Kula ngomong cuma 5 waktu guyak. Maksudnya Getut-getut. nada Kurang kusuk. kayaku. Nggih. Maksudnya piye? Karepe. Tegese gumun Mas, gumun. Aku lagi sembayang. Nggih. Ya aku piye mulang aku cacake. Ngaten. Kira ngerti, Mas Sun ki leh nek mejang Mas Lutuk. Nggih. Mas Lutuk ki sangke tawaduk tawakal leh ngibadah. Sujud ora tangi-tangi, Mas. Kok tangi, Mas? Hmm. Oh, Mas. Ngono ya? Nggih, wong arepe tangi piye untukku kecelo sajadah, Mas. Angel kok iso. Coba le, Apa kae sudah? sinden nika nomor Budi. loro ya. Nggih, ngerti, oh nggih. nggih. Siap, Oh, siap. niki, Mbak. Sinten, Mbak? Suci. Susi. Bah, lah kok ngombe sik ya. Haus ya. Coba sepote, Pak. Sepote. Yuk, kene kanca-kanca gitu manggelat coba, ayo. Kene. Sepote apa? Loh, kene. Coba do nelongso Zamane Zaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem kawula
peteng jadi kongkon ya sing temen lah apa to kanca asing gerep loro ora gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. Iki lho Mas Lutuk. Nggih, nggih, nggih. Karepe Masun Gondrong ki saiki sing ben ora katon monoton, njur saiki sampean digoleki gandengan ngeten iki. Lho, kepenak ra? Sehat nggih. Sing halus, Sehat nggih. Nggih. sing halus. Alhamdulillah. Ora ngono. Nggih. Sehat nggih. Alhamdulillah. Aki malah kaya blekok lanang karo blekok wedok kowe. Mek montak mantu tok ki. Ayo kene rada maju. Ngono. Alon-alon ki Piyayi Surakarta Hadiningrat. Masa? Ngono. Kok iso mbok getak ki? Ya rada Nggih, selo-selo. ngapunten. Halus. Ya hati lho, ki lek kaget, iki mesti meret. Lah ya. Wong bocah latah mbok jorak-jarak ndi iso ndang mari ki to, Mbak. Nggih, Bapak. Pangapunten. Nggih. Mas Jok Lutuk Pede. kula mboten saged jaga. Piye to? Wong wedok ki kudune kepiye? Tetep jambung, jambung. Wes. Kakang. Aja mbok baleni, Kakang. Iki kok nek kaya ning Blitar cup, aku turu latar. Ora ngerti. Biyen tau ya iki kasuse iki, Pak. Mantene sapa kae rabine anu sing mayang Redi Belung. Ngono. Niki sing nyindir kula lungguh teng riku. Suwargi Gareng Salatiga lho enten to guyon. Ambungen Mas Kritik. Lah kok dijambung tenan, Pak. Peh. Kula iso Geger. Wah, ora turu omah 3 dina kula, Pak. Kok bojomu cemburuan. Kok ora cemburu aku Weh, nyusul. Mas, marai dalam penanaman dalam keluargamu iki kurang paham bojomu iki. Piye? Aku lek dambung dambung ngene ya. Nggih, nggih. Aku malah mulai ya, kalau bojoku mesti kewen 500. Rupamu yo cindil Ya. Loh, iso. ora lho tenan lho Masun. Gak iso Loh, ngono. kula iki tau nggih pas wayangan ngeten nggih, diambung wong itu sinding. Cuk ngeten. Kula mulai. Ki mbok sangoni pura sing ngambung awakmu. Ora nduk aku. Kowe iki wong lanang apa? Oke, ya, kei 500. Yo mesakne bojomu harus sindene sing ngambung tuwek. Kula niku terus neh, diambung neh. Monggo iki bojoku ya meling neh. Hah, kei 1 juta ke. Mesakne ke. Masalah puluh Tahun momen. 1 juta, Bos. Loh, kok mbok wae iya lho. Lah aku ndek iki diambung lek to 1,5 kok, Mas. Berarti bojomu ki ya disosori wong-wong kuwi. Loh, berarti larang bojoku di Pak ya. Kowe iki ora sadar kok. iso. Bang, nyanyi, Bang. Nembang. Iya, mosok Ora. te matun. Nembang apa? Diaturke gerajakan. Bisa wae. Iki ning pundutan Duwete iso kuwi kok. Nggih, Surabaya duwe. mau. Nggih, nggih, nggih. Tadi tak urutke. Ya. Ngajeni pundutane Nggih, nggih. saka Surabaya, tembang gerajakan ana Srihuning ya ana. Gerajakan. Iki saka Lampung sing dipundhut Srihuning. Gesekan. Jajal karo bawa jale. Gesekan. Saged. Jajan. Oke, siap. Oke. Ya. Tak karo jenglengen, Bu. Nggih. Bu. Ya. Ngono. Kembang mayut. Monggo, pisan. Gerajakan dajalan sik. Lah kene iki Gak kocok. jajal. Ijuan. Ijuan, ijo. Ijuan itu Ijuan, atang atang. pada iringan. Oh, nggih. Aku Sinden ki latah. Aku susahe nek pas karo garwane lek pengin iki lho. nah ya. Tanjur bolak-balik terus. Ya. Radat. Oh, alah ya. Ah, ampun, alah, ya. alah. Ya, Mas. Gerakan. Katakan Banyuwangi. Oh, sidane gendeng iki. Lah wong ora gawe set kok iso. Aku ya apa itu. Ya ampun, ya ampun. Ya, ya, ya. Setengah ya. Ayo cepet sak pinten. Bocahe aja sembrono ya. Kembiang. Ya. Hok, he, he. Kowe aja ganggu nduk, Pak. Iki nyambut gawe lho iki. Ayo rada maju, Mbak. Rada maju. Lah monggo. Lah monggo. Iya. Kita enak semampir. Kowe nyambut gawe aja guyon. Ayo, penek kok ngomah arep nyapu sih. Ngelono. Kalau sapa kowe? Karo sapa? Ngeloni anake, Karo sapa? anake. Karo Yogane, yogane Rama, yogane. Kok karo yogane. Iya karo yogane, karo Ya yoga. bone. Bojomu Membiang. Ya, sip. Yap sip.
Tolong semuanya diam, coba. Pak aja melu-melu. Iki engko nek salah sithik bleset ki. Ayo coba. Mambyas mayon. Mayon. Alik! Iki tak jenggleng iki lho kok mlayu ki ngopo? Senggake ngene iki Banyuwangi. Malah minggat. Kembiang mlayu lho. Lambiangan lho. Paman. Aman. Suarane Agak penting dhek ndak krungu apa-apa. gandeng belian Sik krungu lho tuk, golekno ben gak krungu piye? Carane piye? Sik krungu lho kok iso. Kene. Kowe iki jan marai krunguan. Golekne kono. Ben gak krungu piye lho. Oh iya. Ayo duk, ngene duk. Saya krungu pula kowe kok. enggak nyerang diai Ben ra krungu tadi. iya enggak iso ndase mau kayak iku Apa mbok helmi iki lho. Ben ra krungu. Iki wis tertib dalam ora nek berlalu polisi lintas. ane harus ada tilangan Nek dan tilang. delok wayang polisi Noswan toro Alis. aduh aku jelek ngono kaget Sindan ki ketoke pindahan kok semampir kok. Wis. Astagfirullah. Lah masa ngene kok. Kurang siapa? lah mak jelek ngono Jelek ki lan Mari jengleng Mas. pikiranku itu teko ngendi. Gleng. Oh lah nek mak jeleng pikirannya kok kono-kono. Sikira guno kadung tak sumpet iya ngene. Lah. Jan masakne. Lah malah mbok oleh si Tirto Karno. Enak loh Tirto Karnone cari. Ya. Nyerang. Nyarang diai Susu yo malah. Oh gila to iki. mari Jangan gitu, Mbak. Mas, nek mengendang aja jarak. Iki ora kok swara, kok tabuhan yo latah. Kowe anggere kenongi kok muni tung. Kono yo melu tung. Tak percaya jele tabun tung ngono jajal. Ora ya wis. Berarti aman. Lah Nek sinambut kenong ora ora nyambung, digreget kenong ora nyambung. bilas. But ketemu but ketemu. Tong ngono. Tung ngono lho. es monggo sing ngesakne es tuh Nyambung ngono. Ayo. Pas. nah mas Ya, so. Nusuan. Iya. nah Bu, sampeyan ki lho. Wah, bocah ki jan suwi megelne kok. Kowe engko takon nggawa kami tua lho kok. pak monggo Hei! Malah mbok tawake mangsane. Nuswan. Toro. ya wis kuwi mau Iso. Malah
malah jagongan tak biacok nang. Ra Gendeng. Iso genting lho. Gendeng Banyuwangi mana? Banyu wangi. Belambiangan wayahe. Merambai. Belyam jangan. Lelo lalo. Lah iya. Aso. Atau kang ngendi to? Aja takon Susah. Yuk. Tanah. Tanah. Lah iya. Panas udan. Tanah. Tanah endah. Bocah iki dilodok ketok enak. Aku iso sih gemes ah. Saiki rencana tak keropok. Masane ndas wedhus ya. Mbok kropok lek kuwi kok nek Pak kuwi pikir. Bala Gumelyare. taman Taman. Sari Tasi. Nusantara. Balambangan. Gelambangan Gumelyare taman Sari Nusantara. Balambangan. Gemelari taman Sari Nusantara. Langsung dadekke Gerajakan. gerajakan ya. Siap. Sikat. Ah. Yo Mas Rudo. Kidung Mangala Indonesia. Gerajakan Banyuwangi. Raina
Matur suwun. Nggih, nggih. Jan, wae Pak. Wis diaturke gerajakan ya, Le. Leres. Pokoke Mbak Susi niku mboten Gerajakan diganggu, ya. Banyuwangi. Ki ana pamundhut meneh. Derek, Bos. Iki tembang kangen. Nah niki. Ki men gendul. Sinten Bos, sinten Bos? Loro. Oh, niki, Vicky. Ki Niki. Pragawati. Nggih. Oh, lah kok ngedot barang ya, Mbak? Kok kayak anakku ngedot. Anakmu piye? Mosok anakmu ayu? Wah, anak kula nggih ayu, Bos. Ya ngene iki. Alhamdulillah, anak kula sing wedok ya ayu, sing lanang ya ganteng, wong tanggoku ganteng-ganteng kok, Pak. Dadi Nurut tangga. Kok malah sing diomongke tanggane sampean iki pripun? ketularan, Oh, lah sawabe. iki. Alhamdulillah. Kene kok kene. Bocah kok. Lah nek Jo, asli. tontonan kemampuane iki apa, Le? Niki kula tingali nun sewu ketoke awake dhuwur, cilik dhuwur ngeten iki kemampuane keahliane mesti nyolong pelem niku. Kos Ya renang ngono lah apik to, renang, berenang. Kok nyolong pelem. Lah dhuwur biasane kan penting ngeten ben. Bocah iki disawang saka titikane iki lho awak. Nggih, nggih. Saranduning awak menika wonten wulunipun kebak, Mas. nggih. Wong wedok oke, ini mulune ta bocah. Wong wedok iki nek nggon lengen tangane kebak ngene iki, iki wong ora nglintuh. Sregep tandang gawe, tur ora gegem tangan. Nggih. Kok teko semono ya, Lho, Le? nggih, Pak. Nek wonten bocah wedok ngeten iki, idepe jengkeng. Iya. Iki apik, titikane bocah wedok sing ora gelem nyawang kiwa lan tengen, nyawang keluargane dhewe amprih apike kepiye. Wah, ngono ya umune ya. Nggih, kok enek wong wedok gudheke dawa. Niki ya apik titikane. Iya. Niku iso diomongke bocah sing gemi setiti bekti karo Pyai Kakung. Iya. Dirungokke apa sing dadi pangandikane. Dadi wulu ki nemtokke ya, Le. Saestu ngoten. Lah, alise tempuk kuwi ya apik. Iki tembok iki. Alis wedok niku nek tempuk niku iso diarani wong wedok sing seneng sedulur nyemulur. Mergo menyambung silaturahmi ora ana pedote. Bojo kuwi kene hulu tok. Aku kok ora tau kok sik lutok piye to kek tragedine piye kuwi? Tragedine kan Kok karep iso yo lutok ki lho. sama lah ngomong to, bocah Nggih. itu lek alise kandel, Iya, hidepe kuwi. kandel, godheke kandel. Ya nyedulur. Sedulur to. Akhirnya aku iki terobsesi karo kata-katamu, terus Nggih. dek iki tak tukoni obat penumbuh rambut. Tak tukoni obat penumbuh rambut, lah kok ditetesi ngene lah kok turu. Banyune ndledek kok ndi. Bareng tangi yo tuk rambut tok sing. Lho. Malah koyo kucing anggur ae. Wah iki yo Apa? ngawur kok. Diaturne ya, Le. Monggo, Nggih, Derek. Tembange tembang kangen. Tembang kangen. Coba Tembang coba. kangen. Jajal ki, Ayo jajal. napa? Piye? Dijajal mboten, Bos? Heh? Langsung napa? Langsung ora Oh. masalah. Nggih, nggih, wonten ya waranggone. Wayah wengi ngono ta. Dan grimis ora wis. Jajal. Coba. Kira-kira latah saiki. Kula mboten latah kok, Mas. Ya. Oh. Sikilmu Kok jebot. gaya-gayane apik. Iki Apa awake. kae gaya Pragawati ki apa? Oh, fashion show. Oh, piye? Fashion show. Sakit to, Nduk? Nan- Dulu juara fashion show ya? juara dan biyen. Yo. Coba, sampean dari sana coba. Coba sedikit cuplikan mawon cobi fashion show. Mas Nan- kibet-kibet. no. Ora anu. Lah ya iki nan tapi besar. Ya. Aku suka, aku suka. Aku suka. Sip. Jalaluddin Sip. MC Beken. Jalaluddin MC Pajensin. Iya. Asik. Hop. Dok. Iki gak menarik. Anu iki nun sewu. Boleh kamu menjadi Pragawati fashion show. Tapi gerakanmu itu tidak mempunyai daya tarik. Piye? Daya ngene. Sing enek daya tarik piye? Jenengan contoni. Ngene iki ngene iki wong lanang delok bagus ngene iki wong lanang delok mlakumu ngene. Mek ngono. Biasa. Mek ngono eng. Nggih, pripun? Ya. Pam. Aku suka. Aku suka Jalaluddin MC Beken. Jalaluddin MC Beken. Aku suka Jalaluddin suka. Dadi wong lanang ki nek daya tarik. Oh, dadi enek blenge ya. Wah, iya, Betul, iya, Mas. iya. Nggih. Berarti enek mak bleng. Terus, Mas. Nggih.
dua kapak. Kebablasan toh. Nah, kebablasan. Nah. Sumpah nek. Sik tak omongi. Sik gak tak omong sik. Tak omongi to iki. Malah genduk-genduk. Ayo. Ndak golekno obat to. Wis iki ya. Iki apa? Dasmu. Ndak golekno obat. Masa malah Ngene iki aja diobati iman-iman. piye to iki ndak obate iki lho. Iman-iman. Karepe mbok wek mesti. Kene wis wek kok iso. Ndak digolekne iku lho kok iso. Nah cepet. Awas, nah. Yo, nah. Yo. Lah bar mbok lewek nek kene. Lah bawa aku mbok kok kene. Aku mbok kok kene. Saiki wis tak wae kok kene. Aku ini ki iso nyanyi Jalaluddin. Malah niki Mas. Aja sik, tak omongi. Bos isi bos. Bareng sama jenenge Bigi. Nginang iki lho. Lah iki apa? Pak Dene iki lho lek kromong. Kowe iki yo ngawur kok yo. Yo jajali tembah kangen. Aja mbok terone, Nduk. Ngawur ae. Iso manut Mas Kudu kok iso. Anu kena instrumen. Kena instrumen. Laki to? Pun sudah. Laki. Nah, Boten sampun panjenengan. Sudah. Nah modele. Sudah. Wis kena asam urat barang ngono iso. Bareng wis sehat kok kemeliti nih tamu. Nah. Ayo. Lagune Dik, sing nang Dik. Ya wengi. Ya. Jalaluddin. Sip. Si memeling sip. Saya greget ya. Boten. Iki lho tau blandar klothok ya. Wedok kok Blandar mbak. sing tombok mek sampean tok lho. Iki tau lho ning mainan blandar klothok papayangan biyen tak takoni. Yo nduk yo. Nggih, kan jenengan nemu kula teng mriku to mau. Kita blandar klothok. Ya no batoke. Kok saya. Lho ngono yo. Batoke digowo ta. Kak, ayo. Wah, vokal apa musik sih? Bos. Angkrik. Ku yo ben nembang gak ngomong. Sing ngomong yo dheke lho aku. Aku wis meneng. Kok kene iki wis meneng lho kono buka bandar utuk yo dheke. Pogel ku tak utuk dhewe sampe. Ngomong kok aku kan ngomongi. Meneng kok. Ya mbok keseneni aku sing mesake lho kowe ngawur. Sias mboten molek, mboten kula lenggah lho. Waktu. Bedi mesakne. Aku watuk iki nyelani koyo ndok. Nggih, Mas. Yuk. Wayah wengi. Oh, wis ndene Masun lho. Aja ngisin-ngisini. Pripun? Vokal pertama itu harus tegas. Wayah, aja wayah. Si dene Masun kudu sing anu karakter ngisin-ngisini. Vokalnya harus kuat ngarepi banter. Ah, ngono. Wayah wengi ngono lho. Yo, sing semangat. Wayah wengi udan krimis ra uwis uwis banyu kantun hitis dadi saksi gara-gara mangsa tak tresnani kuning rasa
spote nganggo Sri Uning Nggih. sing jumeneng genduk Ika Kusuma. Menika saestu. Sri Uning dindangduke kur. Tintingane slendru. Yo, Sri Uning bos Ika Laku tresno Saboyo pati Marang Raden Gerak Boyo Rasa jangan matur tadi Sewani jangan cerita Kari tresno Kadari pribadi Ono panggung nduk. Alhamdulillah. Marem to. Nih. Diaturke tembange ya kuwi pasangan mau ana pundutan Lintang Asmara. Oh, akeh. Ya ngono. Nggih, nggih. Siap, Nutuk siap. sapa ra? Oh, ya Mas Lutuk mawon. Kowe gampang donga to, Duk. Mas Lutuk mawon. Saged Mas. Ngoten. Pun Mas Lutuk mawon. Ya. Saged mriku di Siang wita. Nggih, nggih, nggih. Siang. Nggih. Iya ya. Siang. Ya kuwi lho. Iso aku mek siang tok. Ya siang malam no gawe kok iso. Tapi Mas, Mas Yudi, Mas Yudi. Wong ayu tresna ku kinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antap no rasa atimu tresnaku tulas rani Siap. Kidung Manggala. Ya. Spesial kagem kanca-kanca pemuda Karang Taruna. Terima kasih. Kanca-kanca panitia matur nuwun. Sedulur-sedulur komunitas bojo sakjane.